swara ing ngawang napa? Oh, wis. Ayu-ayu bake sudo rungon bocah iki. Mboten wonten gambar mobil, Pak. Pojokan. Mboten enten, Pak. Walike ora. Mboten enten. Enek ora? Mboten enten. Oh, berarti wis menggok pisan mobile. Ngono. Masalah, Pak. Apa, Hah? Enek apa, Nduk? Teng mriki lho, Pak, enten gambare manuk. Lah, hubungane apa Pak Gito aku tak padi kok nek gambare manuk lho. Nggih duka, Pak, niki enten. Alah kowe gawe-gawe gere. Kowe bocah kuwi senengane gawe-gawe ora. Reneng lho kuwi aja ngapusi karo wong gerang to. Wonten, Pak. Reneng yakin aku iki kok anggap aku ki yo sik ketok nyawang apa-apa. Nggih, tapi wonten lho, Pak. Ora enek gambare manuk. Yakin? Yakin? Saestu. Saestu. Oh, berarti pun mabur. Yo kanca ning gisik gembira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Nggih. Asli saka ngendi men piyai Mbrebeg prisa? Kula saking Pulung Ponorogo, Pak. Pulung Ponorogo. Nggih. Nggih. Saiki sekolahe wis kelas pira, Nduk? Kelas setunggal SMKI, Pak. Tunggal SMKI. Nggih. Wis anu ketampa? Lolos? Sampun, Pak. Alhamdulillah, calone SMA ya sampean. Nggih, Pak. Nggih. Kelas 1 SMA, lagi wae ketampa. Ya, Gandeng sampean lak ya wis SMA, tegese kudu kejaba nyinden harus bisa berkomunikasi dengan baik dan benar. Nggih, Pak. Jajal lagi tak tes. Ucapkan selamat sukses untuk Hari Bayangkara kepada Polres Nganjuk yang tercinta. Nggih, Pak. Ya, Ndang. Pripun, Pak? Iki ngrungokne apa ora to? Nggih, Pak. Sing jenenge sinden, Nggih. tuntutane zaman tidak hanya pintar untuk nembang, melantunkan lagu, tapi juga cerdas untuk menyampaikan, berkomunikasi dengan para masyarakat. Nggih, Pak. Berhubung pada malam hari ini dalam rangka hari Nggih. apa? Hari anu, Pak, Bayangkara. Orang ngangge anu. Hari Nggih, Pak. Bayangkara anu. Hari Bayangkara, Pak. Ucapkan selamat sukses untuk Polres Nganjuk. Nggih, Pak. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Waalaikumsalam. Nggih. Ora perlu nggih Pak Bu ngapa toh? Ngono. Terus. Anu. Iki sapa ora? Mboten, Pak. Dereng, Ya Pak. wis tak ajari. Ning bar tak ajari kudu diapake sesuk neh ora tak dikte lho ya. Nggih, Pak. Wis madhep rono. Nggih. Kula Sinden Umi Sinden Umi saking Ponorogo saking Ponorogo ngaturaken Dirgahayu Hari Bayangkara yang ke-73 kepada Polres Nganjuk. Semoga mampu mengemban amanah bersatu dengan masyarakat untuk menciptakan kondisi yang ayam tentrem. Sing salah ya aja diterokne tak gebrok kowe ora. Aku ki karo mikir yo ngono kuwi. Kondisi yang ayam tentrem. Nah, ngono kuwi bocah kaya manut ae ora. Dengan wayangan pada malam hari ini. Mugi-mugi masyarakat Nganjuk ayem tentrem niring sambikala sedaya pinarian kesehatan lan kamulyan kawibawan. Kan, yo. Amin. Oh, bocah iki terokno. Anu, Pak, ke nganu. Ke nganu piye?
Nggih niku, Pak. Apa kedawan? Nggih, Pak. Oh, mula ya daya ingatnya kudu kuat ngono. Nggih, Pak. Oh, Dirgahayu Dirgahayu Polri yang ke-73. Polri yang ke-73. Ya, Honori. Napa? Oh, wis. Ayu-ayu bae sudurungan bocah iki. Parian Honori Ketewer-tewer. Nggih, Pak Polri. Nggih, Pak Polri. Kula nyuwun sawer. Kula nyuwun sawer. Disawer bedil engko. Nembang ya, Bu? Nggih, Pak. Nggih, Pak. Disapa penonton. Saya kata-katamu dhewe. Ya, penonton disapa. Halo. Wah, kowe iki nyapa penonton kok telepon. Halo. Kowe iki lho, menyapa penonton sing apik ngono. Sugeng dalu kowe Ibu Kesi mau lho. Sugeng dalu, Pak, Bu. Heeh. Terus Kula badhe nembang, Pak, Bu. Nggih, sampun. apa figur Pak Bu kula badhe nembang. Kabeh yo ngerti lek sampean arep nembang mosok arep usung-usung boto ora. Sing pinter to, Nduk, kreatif ngono ya. Nggih, Pak. Nggih, saiki nembang sing klasik wae sik. Mergo wis akeh komen saka YouTuber kok nembange kok podang kuning terus. Lho sampean ki kudu iso menampilkan menyatane sampean lek wis menguasai berbagai tembang to. Nggih, Pak. Nggih, antarane apa wae? Jineman, Pak. Jineman apa? Jineman ular kambang. Kambang. Terus Jineman ular keket apa mboten, Pak, mari kangen. Mari kangen terus. Terus Pak. Langgam apa? Langgam, Pak. Langgam kados sesideman, kados ngimpi, kados ngoten niku, Pak. Sampeyan lek omong mbok nganune tinggalen ning omah lho. Ngunang anu ora. Sing apik ngono. Ngimpi wis iso. Nggih, Pak. Sak bawane ya. Nggih, Pak. Siap, Pak, ngono lho. Siap, Pak. Ah, ngono. Wis, yo. Sak bawane. Bawane apa, Nduk? Pak. Anu neh. Langsung lho, pangkur, Pak. Pangkur, Pak. Nggih, larase Slendra Sanga ya, Nduk. Nggih, Pak. Ayo, wis bocah. Paling ya cilikane Kesi mbiyen yo ngene iki. Nah, nggih, Pak, madang, Pak. Ya, Om. Ya. No. Ngambara Nyuwun tepuk tangan untuk Umi Hafifah. Elok. Jos. Neno. Angalangot. Neno. Bebasan tanpa prestasi yang pernah diraih apa wae, Nduk? Juara setunggal lomba tembang mocopat sekabupaten, Pak, kelas kawan SD. Oh iya, juara 1. Nggih. Ponorogo. Nggih, Pak. Kelas 4 SD. Nggih. Apa neh, enek ora? Wonten, Pak. Apa? Juara setunggal lomba tembang mocopat tingkat kabupaten kelas 3 SMP, Pak. Oh iya, apa neh? Lomba apa neh? Balap karung? Mboten, Pak. Lha apa? Juara setunggal lomba sindenan wonten teng Blitar, Pak. Tingkat umum. Juara 1. Nggih, Pak. Wah, luar biasa. Apa bapakmu ki dalang? Sanes, Pak. Pengrawit, Sanes. budayawan, Sanes, Pak. seniman. Sanes. Lah apa? Tukang cat. Ya Allah. Sik, iki mesti di alurne mesti kena engko. Ibumu mesti sing sinden. Sanes, Pak. Paranggono. Sanes. Budayawati. Sanes, Pak. Seniwati. Sanes. Lah apa? Bakul kerupuk. Sik to, cat karo kerupuk hubungane apa iso dadi sinden iki lho. Kuwi asli to, Nduk? Nggih, Pak. Yakin asli? Yakin, Demi Allah. Pak. Demi Allah. Mbahmu aja-aja seniman. Nggih, Pak, riyen. Ini saiki sik sugeng. Mboten, Pak.
Wis meninggal. Sampun innalillahi. Wah iya pinter ya innalillahi. Seniman apa mbiyen mbahmu? Anu, Pak. Anumu lho tinggalan kok anu tak. Niku lho, Pak, nabuh gong reok niku lho, Pak. Oh, gong reok gur jur. Nggih, Pak. Ngono kuwi lek gonge pecah terus jer kuwi to. Nggih, Pak. Iya. Wah, layak. Anak-anak ya kaya warok lek omong ya. Terus lho. Manuk Nara ya suaramu wis ora ana sing maidun, Nduk. Ning perlu diekspresikan. Nggih, Pak. Sinden saiki iki pancen kudu jumeneng kaya sampeyan kuwi. Nek jumeneng aja mung meneng wae kaya denden sawah. Nggih, Pak. Dikasih gerakan. Nggih, Pak. Nah, ngono lah ya, Jal. Tangane digerakke, sing tengen ngastomik, kiwa digerakkan. Enggak paling ora. Nah, ngono. Ngono lak ketok. Neno Miper ngiteri. Ning ya aja dinggeng kaya wong donga ngono kuwi. Nggih, Pak. Diobahke kok ngene terus iki lho. Nggih, Pak. Ngidar-ngidari diobahke, kaya joget kae. Nggih, Mikir Pak. pindah kiwa tengen genti sing gerak ngono Nggih, Pak. kuwi. Nggih, Pak. Kuwi lho, Duk, no tanganmu kuwi lho. Nggih, Pak. Ya ampun, bocah iki kok diajari luwes angel men. Yo. Saged. Yo. Aja, ayo. Saged, ayo. Jagat. Kowe arep dadu apa piye ngono ya? Kaya ngopiok dadu lho malah. Dadi rasa kan gerakne, Pak. Iki sing luwes, tarik jagat pamane ning dodo. Nah, ngono kuwi. Dadak kok kene ning dodo. Kok kene sik iki kudu di privat ya iki. Sret ning dodo. Ning dodo. Alon ae. Yo sret. Sik gelangmu iki apa kuwi? Napa, Pak? Gelangmu iki lho apa kok? Anu, Pak. Kaya tali sepatu ngono to. Sanes, Pak, niki anu. Napa niki? Anu niku lho, Pak. Oyot. Sanes, Pak. Apa? Kados Tali prusik. sanes, Pak. Apa? Kados bolah ngoten lho. Bola. Nggih, Pak. Lah kok ngangge ngono gen ngopo? Napa? Kok ngangge ngono kuwi lho gen ngopo? Lah kula niki mboten gadah harta damel tumbas gelang-gelang emas ngoten lho, Pak. Asem iki sih nyilih dompetmu. Bocah iki ngino aku dijak ado-ado apa naraga tekan nganjuk kok iso perkara gelang kok ngangge gelang gilani kaya ngono. 5.000 kurang ora? Kok guyu ki lho? Kurang ora? Napa, Pak? 5.000 kurang apa ora? Nggih, duka, Pak. Lek omong kurang ya kurang. Kirang, Pak. Kirang. Kirang. 10. Kirang, Pak. Kurang. Kirang. 10. Kirang. Lek kurang golek dhuwit dhewe. Nyok. Dituku gelang sing apik. Nggih. Susuk 98. Ayo. Nggih, Pak. Wah. Bareng entuk dhuwit, madhep ora yen ta? Guyu. Kok plengeh ngajane. Mripate tak sawang kaya 02. Ayo, wis ya. Terus e. Lho, bareng dikek dhuwit lali to. Kene balekne lek ngono. Dirampungne sik, sik. Wis ben kene sik. Jebul ki dhuwit niku marai ngracun wong nembang nggih Pak nggih. Buktine malah lali no kowe. Wis. Sik to Pak iso kurang akeh iki piye to kae. Nyuwun anu koordinasinipun son Jawi Pak, marai bingung sing nyuwara iki. Ayo. Pak, kula bingung le omongan tian. Yo. Miper ngiteri. Jagat No ngulak
suarane sik kaku le gerak mlaku rono ngono lho. Panggungnya jembar. Dadi blockinge digarap. Rono, mlaku rono. Wes ora usah medun kowe malah. Katungkul ngumbar. Karo mlaku rene. Nah, ngono. Rada nyedit sithik. Rada nyedit terus sirahe rada ndengengek munggah. Oh iya malah kaya banyak kowe malah ora. Wis karepmu ngono, Nduk. Kekasan. Terus mlaku terus. Rene. Nano terus rene. Satemah kinawa. Sing ngongkon jukuk sapa? Wong takon rene tok kok jukuk iki lho, ben rampung sik. Rene ora apa-apa, depen. Ngimpi. Rampung. Kok sik ta urung dilungke kok. Pengen dadi cah pinter apa ora? Nggih, Pak. Jer Basuki mau biyo, entuk dhuwit kudu iso jawab pertanyaanku. Nggih, Pak. Pertanyaan iki gampang, jawabane harus kodhok. Lek ora kodhok kowe ora entuk dhuwit 100 iki. Nggih, Pak. Paham? Paham. Jawabane apa? Kodhok. Nah, iki kayak kene sik ya. Nggih, Pak. Nah, wis, engko lek kowe rono, lek aku rene. Nggih, Pak. Lek kowe salah rene, lek bener rono, jawabane kodhok. Nggih, Pak. Kewan apa sing dimasak suweke? Kodhok. Rene, aja dijupuk sik. Nggih. Kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Oh iya, kowe neh. Wis, yang ketiga, lek iso jupuken iki engko. Nggih. Sampeyan dhuwit karo kodhok milih ndi? Kodhok, Pak. Kodhok. Milih kodhok. Kodhok. Alhamdulillah. Pinter, Nduk. Ya wis kenan embang ngono. Nggih, Pak. Kok sajake pucet men raimu apa? Iki lho. Piye to? Baleni neh apa piye? Mboten, Pak. Kurang jelas. Sampun jelas. Jelas. Lah iya, kewan apa sing sok disuweke? Kodhok. Nah, iya bener, jawabane kudu Kodhok. Nah, kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Nah, sampean dhuwit karo kodhok milih ndi? Kodhok. Oh iya, alhamdulillah ngono lho. Nggih, Pak. Terus iki berarti sing duwe dhuwit sapa? Kula. Ya. Ngono nangis ora. Matur nuwun, Pak Dalang. Alah ora pringas-pringis ngono kuwi. Ha iya. Niki pancen anak kula, Pak. Dados nalika kula pentas wonten ing Laladan Ponorogo niki nyumbang lagu, lagune Podang Kuning riyen. Sik ngangge jilbab ireng ngoten, klambine niku putih enek napa niku lereng-lereng kaya sabrang lorek ngoten nika. Lah ngisore ngangge celana jebel nggen dengkul. Mboten, Pak. Ora ya? Mboten. Bareng suarane apik, saniki pun dadi anak angkate Bu Kesi. Oh iya. Anake, anak angkat. Kesi ya ngangkati gamelan genjot. Kene ya Om ya. Nggih, Pak. Heeh, ya diaturake langgame kaya apa sing mat, Nduk. Ya. Seripat, seripit, lempeyane meraka gandas luas wirakane anglam lami Akse kenyotan
Nyuwun tepuk tangan kagem Umi Hafifah Ponorogo para kadang. Apik nduk. Sik, entuk 100 gaweanmu gampang men diwaca. Nggih, Pak. Mergo sampean ben iso berbicara utawa berkomunikasi kuwi diwiwiti seneng maca. Paham? Nggih, Pak. Kuwi layang kagem Pak Dalang ning jajal sing mau sampean. Nggih, Pak. Heeh. Baca kon dhuwur dhewe. Persatuan Pedalangan Indonesia Komisariat Daerah Kabupaten Nganjuk. Alamat Desa Gandu, Kecamatan Bagor, Kabupaten Nganjuk. Pengumuman. Diberitahukan kepada warga Nganjuk dan sekitarnya bahwa telah dibuka kursus 1. Pedalangan, 2. Waranggono Sinden, 3. Karawitan. Terus Tempat pendaftaran 1. Sekretariat Pepadi Ali Mudo Siswoko Gandu. Pak Dalang Ali. Terus 2. Bagus Nyuwoto Bulu Putren. ya. 3. Bambang Budiono Sukorejo Lo Ceret. Ya. 4. Mujianto Sekar Putih Bagor. 5. Tidut Hidayat Petak Bagor. 6. Dalang terdekat. Hal-hal yang kurang jelas dapat ditanyakan di sekretariat di tempat pendaftaran. Penutupan pada tanggal 31 Juli 2019. Demikian atas perhatiannya disampaikan terima kasih. Terus Nganjuk 11 Juli 2019 Ketua Pepadi Esek Sugito. apa kuwi esek-esek iki? Tanda tangan, Pak. Oh, alah ngono ya esek-esek kuwi ora mare mak teratap. Cah cilik ngomongne esek-esek bocah iki. Esek-esek jetret ngono kuwi malian. Tertanda sapa? Pak Sugito, Pak Sugito iki tak caosi prisa ya sampean. Nggih. Pak Sugito iki ketua Pepadi Nganjuk. Nggih. Kejaba panjenengane seniman uga kagungan showroom mobil. Oh, nggih, Pak. Buktinya apa? Setiap beliau itu memberikan surat pasti ada gambarnya mobil. Mergo Pak Gito kagungan showroom mobil, ngono. Ngono. Mboten nenten nih, Pak. Aku ngomong piye to? Pak Gito ki showroom mobil setiap memberikan surat kaya sing sampean asta kuwi mesti enek gambare mobil. Nggih, tapi teng mriki mboten wonten gambar mobil, Pak. Pojokan. Mboten nenten, Pak. Walike ora. Mboten nenten. Enek ora? Mboten nenten. Oh, berarti wis menggok pisan mobile. Ngono. Masalah, Pak. Apa, Hah? Enak apa, Nduk? Teng mriki lho, Pak, enten gambare manuk. Lah, hubungane apa Pak Gito ketok padi kok nek gambare manuk lho? Nggih, duka, Pak, niki enten. Alah kowe gambare gawe-gawe manuk. gere. Kowe bocah kuwi senengane gawe-gawe ora. Reneng lho kuwi aja ngapusi karo wong gerang to. Wonten, Pak. Reneng yakin aku kok anggap aku kuwi ya sik ketok nyawang apa-apa. Nggih, tapi wonten lho, Pak. Ora enek gambare manuk. Yakin? Yakin? Saestu. Saestu. Oh, berarti pun mabur. Oh, males to saiki. Ya, to ya. Saiki tak bedheki. Kowe tau diulang matematika apa ora? Nggih, Pak. Ada lembu sapi. Nggih. Kuwi dimot saka Ngawi nganggo Nggih. truk Nggih. nang Kediri. Nggih. Ngawi Kediri. Ya. Sapi mu cacahe 10. Nggih. Tahu hitung to? Nggih. Pengurangan penambahan. Nggih. Sapi cacah 10 nang dhuwur truk dimot saka Ngawi nang Kediri. Nggih. Ketika sampai di Nganjuk ada sapi 3 yang melompat. Nggih. Paham? Paham. Sampai Kediri sapi tinggal berapa? 7, Pak. 7. Piro? 7. Salah, tetep 10. Mergo sapine lem mlumpat iki mung ning nggon tok, prok ngono kuwi tok, ora medhun. Ayo bongko kowe, ayo. Apa? Sakniki, Pak. Saiki kula sesuk badhe- bubar wisan, ya apa? Kula badhe nganu sampean, Pak. Apa? Bedheki? Nganu jenengan, Pak. Heeh, piye? Bedheki apa? Ngeten. Apa? Piyen, Pak? Mikir, Pak. Dipikir kowe gara-gara lek ra iso, iso apa ora? Saged, Pak. Apa? Enten Apa? enten apa kodhok? Ngono. sanes, Pak. Apa? Enten anu, Apa? enten pitik. Nah, pitik. Terus? Ayam, nggih. Nah, ya pitik lek ayam aku mudeng pisan. Nggih. Terus? Terus nggih pun, Pak. Kula mboten ngertos kok punan. Kowe iki ngomongi apa bedheki?
Lah, terus saya bingung lho, Pak. Ayo engko di anu PR nggih Nggih, goro-goro. Pak. Sing angel lho ya. Nggih. Oh iya, makasih. Nggih, Duduk. Pak. Iya, ayo.